Pak Sugeng ta? Kaya muridku to kuwi. Para tuamu. Lho, piye to jenengan gak paham? Lha piye? Tak ulang pinter saking senenge pisungsum putrane diwehno aku. Wow. Aku jane gak seneng ning gandeng pisungsum tak tampani. Ngono kuwi sampean sebagai menantu. Cacahe nek gak paham to modele. Mosok omongane dagelan mbok gugu. Nah. Ngono ki dadi mantu sing berbakti nek pentas ning Nganjuk ning mampir ning maratuwane. Lah, nek gur mampir malah repot, Mas. Oh, ngono ya. Nek aku mampir malah kon ndak masak, engko nglenggahke kula. Wis pokoke ora usah mampir anggere teko omah tak transfer ngono wis to, Mas. Oh iya. Lanang kok, Dik. Yo ora kitang yo gur 50. Banaran Kulon. Banaran Kulon. Sowan mriki alhamdulillah. Mbah. Mosok cik ba barang. Iya toh, ciluba kan Mas Dik. Wong arep ngartekke Ora to. Ora nucukke anggaran 12 Mas Imo. PHBN. Peringatan Hari Besar Nasional. Iya, Pun leren panjenengan? Alhamdulillah ngaso teng mriku kalih ningali jenengan mayang Masya Allah. Ngopo perkembangannya luar biasa. Ngopo wong wayange dadak di Masya Allah niku. Lho tegese ngeten lho Mas. Ora kok Masya Allah wayange iki ora wayangane. Gregete wayangan nek Pak Bono almarhum ndika geni. Wah. Geni iki semangat saka ngarep teko mburi ora kendho. Dadi semangat iki saya meningkat ngono lho Mas. Dahsyat. Dahsyat. Ngono. Sampeyan nek karo bojone sampeyan ya cek dahsyat. Aku tanpa sudo Mas. Tresnaku wit petuk dek teko saiki tanpa ana susute, tanpa ana sudone malah saya mundhak. Wong lanang sing sejati iki ngono kuwi. Nek tresnani wong wedok ki aja tanggung-tanggung. Oh ngono ya. Totalitas. Ngene iki glogok pengareng-areng tan ana kang cicir. Tresnaku marang jeneng sira Yai. Ngene iki sampean tanggapan mulai tekan omah ngene iki duwite ya biuk petutuk wong wedok. Lahir batin Mas, mau bayaran 1.200. Ya nyoh lung 1.200. Aku pokoknya sesuk sangoni Dik, pira Mas? 50.000 wae. Oh, ngono ya. Iya no. 50.000 cukup aku Mas. Dienggo apa lho 50.000 kuwi? Lah 50.000 nggo ngopi, 5.000 pipis ning pom 2.000. Luar biasa. Kandhan. Iya. Loh, nek pipis liyane aku ora mungkin bayar to. Iya. Wong cacah do asok glonggong pengaring-aring karo aku. Saking bot tresnane karo aku. Cacah iki lho Yovika barang kuwi. Hei. Pipis ning dusune. Ya kuwi nek kok sembrono. Kuwi nek tak tolake kudu aweh wae aku semoh-moh terus. Pepeling. Pepeling. Ya, siap. Iki permintaan dari Mas Jogo Tirto. Tukang jogo banyu, andum banyu. Rasane ndi Mas? Rasane ndi? Dusune jenengan nggih wonten to? Desane jenengan wonten to Jogo Tirto nggih? Mboten enten to Mas. Lha kok iso? Lah nggonku larang banyu sing jogo apane? Nuwun sewu Mas, ora sombong estu. Nuwun sewu, Kabupaten Purwodadi itu hampir 60-70% ku nek musim kemarau banyu niku tuku. Tumbas. Estu to niku? Estu. Kados ngene kula piyambak desa Gedangan niku PDAM gak masuk, Mas. Ora tutuk. Piye? Astagfirullahaladzim kuwi jenenge gak sayang karo darah kelahiran, Mas. Nek wong sayang kelahiran arep kaya ngopo dirungkepi ditresnani. Kowe kok aja-aja kaya ngono to. Ngono aku gelem pindah-pindah ning Mbawuk lho. Hei. Oh.
Banyu tok malah kuwi. Es tuh Mas, aku niku wit bulan banyu cerit mong lho. Astagfirullah. Lah gak mesti resep mong lho. Ora rusuh. Kuwi tuku tenan Mas. Ya. Banyu ki tumbas. Jadi tuku ning truk sing nggawa toren gede-gede kae angger sak toren kae 75. Nek rong toren kae berarti 150 kuwi 2 minggu entek. Dadi ngungkuli kebutuhan per hari banyu ki tuku seminggu 2 minggu ki 150. Yo. Lho. Ngono ki nek ra aku lanang sing sembodo apa ya iso tuku banyu ya Mas. Nggonku banyu tuku neh liyane banyu ora. Mas aku Gak paham. Bawanono ya, Oke, pepeling. Karya besar Ki Haji Anom. Ayo. Suroto. Nah. Ora usah wong kene iki wis pleng laras Mas. Wah, Dosen kok. Dosen iki pleng laras. dinding tenor ya. Ora usah. Kene iki wis pleng laras Mas. Dinding tenor. Ora perlu. Aku kudu kendang tung ngono aku wis langsung laras langsung. Jajal. Rukun. Alemane. Apa nek ninding kendang. Ninding rebab ya. Rukun Islam kang 5 puniki Kang garwa sahadate iso ora sah kok ya. sembrono. Ora iso maleh Mas aku iki. Dosen Mas. Terus Halah hilang to, iki manah sate kok iki. Rukun Islam kang 5 puniki. Katindak nomring para sesama. Aja padha ditinggalke. Pak Dekareng, Gak apa? Kang garwa. Ora apa. Kok Pak D to? Ora apa. Mas Gareng. Ora apa-apa. Upama Pak De ana lumrahe, wong kono TA sing biji aku kok. Iya betul. Anu. Kang garwa Mbak Saraswati menika riyen jurusanipun tari apa karawitan to? Tari ning akeh seneng jajan. Maksudnya pripun? Ha pendak karawitan ya bojoku ya. Karawitan. Piye to? Oh jurusane bojone dhewe kok lali. Tari sapa? Pokoknya urung wong lanang sejati nek urung di blacklist karo cah tari kowe. Ora Mas, aku wong kenceng galeng. Ning jujur Mas, jujur. Aku ki disadap WA si jaman kae WA bener ya WA. Anyar-anyarane WA aku lagi sekitar 1 tahun iki disadap bojoku meh 2 tahun Mas. Ya ora ono apa-apa, dasare aku kenceng galeng kok. Mergane ora tau duwe paketan. Ya ora duwe paketan ya mbok ora cetan karo sapa. Ning ora ya pancen mbok wedok lulusan karawitan. Karawitan nggih. Mlebu 2014 lulus bareng 2018. Oh seliting. Seliting aku ya 14 mlebu 2018 metu. Wah jan menyenangkan nggih. S2 ning Undip Mas. Undip Semarang, Universitas Diponegoro. Universitas Dipurwodadi. Oh. Jurusane Tata Boga. Gak paham tekok wae lho iki. Bocah kok iso mergo napa Mas? Mbok wedok iki ra iso masak, enake gur jajan. Mula yo tak juruske Tata Boga ben pinter masak. Yo mau lemak daging kayu kecap treat nih mau. Wis tak eling-eling. Kok teko mbok wedok tak warai. Bu pokoke akhirnya gue treat mesti enak. enak. Tak warai iku. Pun nggih, tak nutupne bawore. Ya lha sapa sing kejak omongi sapa? Mas Gareng. Ya, Bu. Mbak jenengan kali istrine niku medale bareng nggih. Masya Allah lho butuh ya iso omong to. Yo iso to. Aku takon lho Mas. Kare kok nalika kuliah lho metune bareng. Pripun? Karo istrine niku lho. Metune bareng. Gentenan nek bareng lawange sesek. Gentenan dadi aku sik terus mbok wedok nututi ngoten. Ape piye? Aku moh Mas nanti nek bareng no moh. Lagi ini to. Wegel numpane iki. Oh nek Metu apa? Kuliah lho Mas. Oh kuliah. ora kok dadak mbok tekokno metu apa iki gagasanmu iki to. Ngres Mas. Wong ket murun bukan perkara kuliah, aku lho paham kok kowe gak paham to kuwi. Mbok lah jare nek metune gak bareng gelo. Apa ya ngono to, Fik?
Enggak. Tapuk ning kowe. Mbak Vika kira ya kagungan pacar ya ning ngisi to. Ndak, wis ora. Oh, wis putus. Ora, jangan mengabarkan hoak kamu ya. Jare sak perjalanan. Ora. Sudah. Urung, bocah nyiter no kok. Sok. Oh niku ta. Oh nek niku anu mboten pacaran itu. Demenan niku nggih, demenan. Oh tak kira gantungan kunci. Rukune slampun niku sahadate kang angka siji. Kang angka loro salat dene kang telu. Meh kobong. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Ya. Luar biasa. Waduh. Warase piye, Mas? Pleng to? Pleng dase. Lho, kowe nyapa kok iso. Sandung aku. Sandung tumpuk. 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 Aku lho nyisih. Ora usah nyisih mbok taleni niku kok. Ora. Sampun nika bawanipun bablase tembangipun. Pepiling karya besar Ki Haji Anom Surata. Inggih. Ingkang parnembang sinten ingkang? Lho ya kabeh napa pepiling kur. Oh, alah Ki Haji. Kur. Coba kayak apa? Ya, tak emplak. Gak sah. Aku wis ndemik dhewe nya. Kok ndak mere kowe. Enggak. Mere ngerek ngono. Ya. Coba kayak apa? Ya. Jangkepe Raya kene hey Ojo sembrono iku perintah agama Elingono ing donya mon sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Ayo yo. Bangsa
terus memandang wayahe sembayang Tapi wajib dawuhe pangeran Hey Sholat tapi jagae agama Lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina Luwe sampurna yen subuh zuhur lan asar Salam sayang dingandoke cinta kumrah maghrib lan isya jangkepe Rayokan dina kesolat sunae Yang sambrana iku perintah agama Yelimana ing dunya wong sakela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa Yen apike disungguh kasuwarga suwuk seragenan. Hah, mbacutke sing rembukan kala wau, Mas. Iya, Ora umuk, ora sombong antarane aku karo Mbak Saras kuwi wis sebaya pati sebaya mukti prasetyane iya. janji. Ning tenan, Mas. Nggih. Aku karo mbok wedok kuwi Heeh. Tak nggo sinau, ngene iki tak nggo sinau. lho iki aku nek ra kanca ra tak omongi, Mas. Yes. Wong Sharing. lanang sing sejati. Wong yen wis ketemu lan tresnane ora bakal mingerke blate golek tresna liyane. Betul. Jujur Mbak Saras kuwi cinta pertama dan terakhirku. Aku urung tau pacaran sakdurunge lan urung tau pacaran sakwise. Senadyan to kaya ngopo saya tidak pernah mempertanyakan bagaimana masa lalunya, tapi akan kuberikan masa depan yang terbaik untuknya. Wah. Lanang kowe. Ora usah ora nek wong. Ning hebate nganu Mas Gareng. Pripun? Niki wau wit sonten nek nggih penonton kathah to. Luar biasa menika nggih sasih jangkep, Mas. Anu, napa niku niki wau entuk informasi tibae meng ning Nganjuk iki wayangane 3 titik lho. Masya Allah. Wah, nek Nganjuk leh tresno ning wayang luar biasa. Kula ngakoni Nganjuk itu sebagai barometer untuk penikmat, penggemar, penanggap wayang. Luar biasa estu. Kecamatan Lingkong ono Pak Rudi Gareng. Oh, ngaten. Terus Jatirejo, Mungkung, Rejoso, Karangasem. Nggih. Wis mriki. Wah, luar biasa. Elok. Niki ada permintaan yang belum. Tembang kangen. Nyumanggaaken. Beatrice Ngeredwi ngadeg, Victor Bowo ya, Victor. Wah, oh Mas Victor iki. Ya Iya. siap. Ini nih nang Cah Bagus salah bawa le nang. Besok gak ikut antaramu. Wah, Aku kelingan Wah, ceh ya. main ning Magetan. Magetan dalange. Alah rasa tak sebutno. Bocah iki jaketan nganggo helm lah kok tak keplak pikirku adiku lanang. Si Hastu lah kok bae iki kembarane Sapa dalange? to. Ya, kene. Dalange sapa? Dalange. Oh. Ya bar kuwi terus viral laris kok cahe kok. Karo aku kae viral. Iya, Rene, dua berdiri. Menang kene ya. Yo ditulungi ki adine lanang kae. Ya siji. Oh iya, putrane Mbak Dinku kok ya betah melek ya. Wis, sing pundi putrane? Nah, ini itu kecil di bawah itu. Sing ndi? Nah, sanding Mas Adian niku. Masya Allah. Iki putrane jenengan? Kali-kalian apa singgal iki? Iya. Emang disangon ibu pira, Le? Disangon ibu pira? Layak kok gak metu jajan kowe mau. Mama. Sangon opo yo kene digolek-golek kok. Walah. Bawanana anu merdeka nganu Mas Victor. Oh nggih, Mas. Belok. Aku tak menyesuaikan. Alah. Bah. Menyesuaikan.
Kowe ora menyusahaken ngenyek kowe. Bah. Kok nek jagongane ben tatap muka ngono lho, Mas. Ya kan tatapke apa piye? Ora. Tatap muka. Suarane coba kaya ngapa. Iya. Kenteni. Sopo mau? Napa? Apa tar ke lho karo pengedare. Wis Apa manut tar? cangkemku. Iya. Muni ya. Kok pengedar ampuh kok. Iya yo cangkemku tak ngendi. Kereng mendah. Galah. Kagungan ingsun. Iya. Ora ditokne mau. Iya Rohim lho. Asin kuwi to. Angger sinden wetan campur sari mesti kuwi bawane. Mesti. Kangenku tanpa umpama mung sliramu kang dadi talange ngati. Pektar. Nggih Mas. Di tengah. Oh iya. Ah, kene wong ayu. Kene. Kali-kali kan cagak rada rene. Gandeng. Iki sitok. Oh, slawas sanggonku nunggu. Kae KKN ning ndi tor sampean nggih? Kula wonten Boyolali, Mas. Wonten Taman Sari. Ngelatih dalang karawitan utawa tari. Kerawitan nggih, ke tari wonten pedalangan nggih. Ning pedalangan anu Mas namung bersosialisasi mengenai tokoh-tokoh wayang dan mengenal tokoh-tokoh wayang. Mengenal tokoh-tokoh wayang. Soalnya ten riku banyak anak-anak kecil yang belum tahu apa to wayang kuwi apa. Wayang niku wajib sembayang. Wah, betul. Ringgit niku Sunan Giri sing nganggit. Yes. Jan omongane dalan. Kulit apa? Kaku nyelempit. Apa? Sesek apa Mas? Kaku nyelempit. Astagfirullahaladzim. Mesti wayang ning kotak kan nyelempit. Ora. Gun murah ya. Apa iki? Angin. Iya. Nanging ngamung nglaleda. Pektar. Nggih. Dipegang tangane Mbak Di dipegang. Ya. Ayo. Wani ndek tenan. Ya wis ora oleh, ya wis iki ae penak. Oleh ora cuma. Teko. Lah piye? Wani tenan pora. Lah ya karek tembunge wong lanang yo tembung sik. Karo pacarmu wis kan. Pacarmu ta ya. Jare Mas Heru wis gandeng jare. Pacaran barang malah ya. Ora ngono. Pacaran yo boleh. Ane yo pertumbuhan dipikir oleh. Oh, ndak dipikir piye to. Arek dipegang tangane lho ya. Nah. Cek. Nek nyekel wong wedok rasa wedi. Berani megang pondak. Ya berani piro to piro? Ditekel. Ayo cekel pundake. Kayak gitu Mas. Alah, Aku nek kleru liyane. Oh iya. Pertama mesti cak tangane sih. Jangan. Terus Yo karo nembang. Oh. Terus apane kowe arep-arep kowe. lah biasane kena rambatane. Kowe iki kok malah Jalu aku kok iso rambatan ae. Kok berharap rambatan itu juga rambatan menurut. Tekek kok piye. Iya. Ngeling ana rikala dina pungkur. Gerakan dansane sret ngono, sret. Deh, sing wedok no kek. Sing wedok kek. Nah. Polek. Jan komedi putar. Kaya ciduk dawet itu lho. Sing gambare gareng gitu.
Ngenyek rek, ngenyek. Suwe-suwe mancai wong tuwek to. Lah piye to? Cidek dawet ki biasane nek gambare wayang mbuh Punakawan, mbuh Gareng, mbuh Petruk ngono kae lho. Oh ya ora apa-apa. Sampeyan ora tau tuku dawet to? Yo kena nggo nyiduk dawetmu ya nduk ya. Gambare gareng karo dirubung tawon itu. Ya tawon ya laler. Heeh. Nek garenge bosok apa ora? Ganti sing kono. Seliraha. Seliramu nate. Ganti. Ngendika. Ana. Kene. Urek ta. Entok sitok. Arep nyapa? Iso modele. Iso dilingling lho. Kaya cah bayi. Fomo. Tresno lahir terus sing pate. Apik meng ekspresine Mas Gareng lho. Nyapa? Nek nglingling ekspresine lucu. Nggih, kaya Jan. wajahe kaya kaya jeneng dusun ya. Apa kuwi? Iya kaya jeneng dusun. Kaya mbawuk mah. Mencep. Berarti mencep. Kaya paham. Modele kaya ruruwa lho. Mosok gonanmu mencep, Mbak? Tak swampluk ora melu-melu kowe. Caturan kowe. Ora caturan rusuk. Doi, yu. Tembange Mas. Tembang kangen. Tembang kangen. Betul. Yuk. Retete dundek jlong. Ya. Lagi ning ngono aja. Geger Jawi jare. Yuk. Margono ndak rewangi mubeng kaya kinceng muter-muter kaya helikopter munggah gunung mudhun jurang awit manut wangsit kang dak tampa aku Kumbakarna kang wis abadan sukma aku ora bisa manjing ana ing kasuwargan sejati amarga kasuwarganku kudu ngempeke om animpal keli karo satriya ing Jodipati kang kekasih Raden Werkudara ora bakal Raden Kumbakarna kang wis abadan sukma bali kalamun ta durung pinanggya kelawan satriya Jodipati kang kekasih Raden Werkudara Raden Werkudara swargaku mapan ana panjenenganmu mbok menawa ana mulunging penggalihmu aku nderek ngempeke om animpal keli Raden meh rahina semubang iwang aruna kahadinetraning angkorapuk sabdaning kukila rengkani kara kageter kinidung anenggung lir wuwusing pinipanca
Aduh Bathara Gung kang amurwa bumi ugi keparenga paring pangaksama marang kawula kang bisa pilih jatuh Ramayati kuat bisa nampa nugrahan iki ya aku kang jeneng mimici bekti marang kanthi Yayi Wijasena mbarep kakangku ana dawuh apa Yayi Pandhawa biyen wiwit mudha tumaruna wis tinilar Kanjeng Rama Pandhudiwayana uripe ora cetha klambrangan bebasan papa riman Angulandara nanging kabeh mau bisa dilakoni kanthi mulunging ati sabar ingkang tanpa wangenan pasrah sumarah marang Gusti ingkang Maha Murah wohing kesabaran Pandhawa bisa manunggalake cipta rasa budi kelawan karsa kasembadan mbabati alas kinarya mbangun negara iya pancen bener apa sing dadi dawuh pangandikane Dwija kangko kakangku mongko Yayi wiwit biyen mula Pandhawa wis aprasetya sabaya mukti sabaya pati ngibarat kaya dene endhog sak petarangan mati siji mati kabeh mukti siji kabeh melu ngrasakake Yayi mula ndak jaluk Siadi Werkudara kang jembar jangkae rehne sak mengko adimu panengah Pandhawa mentar saka negara Ngamarta adimu Janaka lunga saka Madukara lugune pun kakang kang bakal jumangkah nanging awit saka gedhening sesanggeman ya kuwi angayomi para kawula sak negara mula pun kakang nyuwun pambiyantune Siadi golek ana murcane kadangmu si Janaka Haywa Kongsi Bali kalamonto durung pinanggih lan durung gegandengan kunca kelawan adimu Satriya Madukara ya Yayi aku njaluk pamit Puntadewa kakangku
Sigara tandang risang bayu siwi Ore tungkul manembah anglir boyo kuntap Ya jagat ya dewa ya Bathara durung suwe anggonku ngubengi jagat iki kepranggul satriya kang gedhe dhuwur gagah pideksa godhek wok simbar jaja pating grantong otot bebayune biyuh tur sajake bocah iki seneng topo seneng tirakat ketitik awas marang bangsaning alus Raden ngaku sapa jeneng lan saka ngendi pinangkamu wah Satriya Jodipati Bima Sriwara Kudara kekasihku bali takon Kumbakarna haranku kowe abadan sukma ya aku wis abadan sukma kowe sumurup marang klebate bangsa alus sumurupa Pandhawa biyen nalika mbabati alas Wisa Marta diwenehi wujude lenga kang aran Pranawa Jayeng Katon. Dayane bisa nyumurupi kelebate bangsa alus. Tut latyalah. Tetes mata iso nggo delok bangsaning jim. Ora Kudara kowe sing tak goleki. Aku ora duweni urusan karo bangsaning lembut. Bener kowe ora duweni urusan, aku sing duweni urusan. Kowe kudu iso nyampurnake aku. Kowe golek dak-dakaning pasulayan. Minggiro aku arep goleki ilange adikku Janaka, adikku Jlamprong. Ora gelem sumingkir yen durung kasempatan sedyaku hancur cahdasmu. Tebah dadamu ambruk junjung bongko tototmu iyo hei ah deh hi ho hi wah yain ah wah wah oh ah wah ya yo wah Dangu anggenya samya bandha yudha datan ana kang kalindhih jibek bebek penggali sang sena iya sedakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga aratyen Bimasena datan ana ingkang winawas sepuhung kawaspadaning kawicaksanan wauta kocap meminta daya kekuatan marang purbaning kang kawasa tatkala ana Prabowo ingkang mijil saking badane Raden Werkudara
bangkit anelukaken Sang Kumbakarna sigra manjing ing pupune sisih kiwa minangka dadya srana kaswargane Dyan Kumbakarna. Jiwa manjing Warakodara Jeliteng Resna kakangku napa kok kaya wong bingung Jeliteng Resna kakangku bubar wayaku Bandayuda kelawan Sukmane Kumbakarna ora ana sing menang ora ana sing kalah satemah aku ndedonga marang purbaning Gusti ana daya linuwih nyerot Sukmane Kumbakarna lah kok manjing ana pupuku sing kiwa iki pratandha apa? Aja wasu melang rasamu ya, Di. Sukmane Kumbakarna pancen kaswargane ana ragamu malah kepara bisa nambahi daya kekuatanmu. Ya. Blaka Suta blak kotang terus terang. Lungaku goleki murcane Jelamprong. Gandeng Pandhawa lan Kresna kuwi ibarat kreta jaran sak kusire. Pandhawa jarane kusire Ratu Ndrawati. Mula kowe ya kudu melu tanggung jawab tumrap ilange Jelamprong. Aja kuwatir Werkudara. Lungane adimu anyadong tumruning Wahyu Ratu kang winastan Makutarama. Arjuna nglakoni krida brata kinarya sarana katentreman lan karaharjaning negara Ngamarta. Kepara dina sakmengko Janaka wis kasembadan nampa wujuding kanugrahan. Mula ayo aja kesuwen enggal bali ana praja. Pandhut. Sisip sing dadi panduluku Yayi Janaka siadi bubar saka ngendi saking pucuking Arga Kutarunggu mapan wonten ing pertapan Suwilagiri duwe perlu apa anggayuh Wahyu Makutarama Kakang Mas siadi apa wis entuk gawe awit berkah pangestu paduka Kakang Mas kula sampun pikantuk damel syukur seketi jumurung Yudi pun Kakang melu angempek eyom bola bali yen siadi bakal nggayuh Wahyu mesti entuk gawe ora mokal pancen siadi banter topo bratamu mbok menawa ana mulunging penggalih mbok Kakang kepengin ngerti Di mbok Kakang kepengin ngerti wujude Wahyu Makutarama kuwi kaya ngopo monggo kepareng mirsani Kakang Mas.
Wong iki genah Wijaya Ndanu kok. Makutha Rama piye walah Dik, Dik. Kok arep ngapusi kakange wae kok. Matur nuwun ya. Saka ngendi pusakane? Inggih. Awit mundi dawuhipun Begawan Kesawa Sidi, inggih Begawan Kesawa Widi. Marem rasaku Yayi. Tak rewangi aku mrene iki mau ya mung bakal ngupadi ilange pusakaku ya. Muga-muga Wahyu Makutha Rama katrem ana jiwa lan ragane Yayi Janaka. Muga besok turunmu ana sing dadi ratu. Yayi Janaka, sira pantes sinudarsana kabeh para satriya. Pun kakang ngakoni pancen kalah awu babagan nindakake prihatin wis ya Di. Enggal bali ya akeh sambikalane ana ing marga. Muga-muga Wahyu Makutha Rama sing wis kasembadan ndok tampa bisa anyrambahi guyub lan rukun para kawula ing negara Ngamarta ya Dimas Arjuna. Ya amangun gumya gunung selangoni rampaan lali Dimas sigra senenggaan nopirapa Trapakia amangun guyub melangoni Rampa aranca katon sigra sinanggaan nopirapa iki ana bocah loro. Sapa sing dadi kekasihmu Kisanak? Aku Bambang Sintawaka. Aku Bambang Kandyawa. Ditepungke aku Ratu Sindhu Jaya Jatra. Mlaku ngener mangulon arep nyang endi? Kula badhe suwita wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Duryudana ing negari Ngastina. Aku ya suwita marang negara Ngastina. Dina iki negara Ngastina lagi goreh sing dadi penggalihe. Lho, enten menapa? Amarga Ratu Ngawangga Karna Basusena kelangan pusakane Kyai Kunto Wijaya Ndanu. Mula yen kowe arepe suwita marang negara Ngastina, bakal tak terke ana ing negara Ngastina nanging ana syarat-saranane. Rebutan pusaka Kunto Wijaya Ndanu saka tangane Begawan Anoman lan kalamun jeneng sira bisa mbubarake pertapan Swilagiri ing kono. Sintawaka lan Kandyawa bakal tinampa sing dadi pasuwitane. Kowe sapa? Satriya Madukara Raden Arjuna kekasihku bali takon. Sintawaka Kandyawa.
mlaku ngener mangulun nyawang glagate kaya duweni niat kang kurang prayoga semedya laku marep menyang endi mbubarke pertapan Swelogiri ngrebut balene Kuntawijaya Danu pertapan Swelogiri mono papan dununge guruku Begawan Kesawa Sidi Baliya aja bebutek banyu bening kowe murite aku murite Begawan Kesawa Sidi ora iso mbubarke pertapan pateni murite kula nyuwun pengayoman Koko Prabu iki Dimas Janaka beset kulitmu dleweran ludiramu saka ngendi wonten mengsah ingkang ngrabasing yuda badhe ngrebat Wahyu Makutarama pawongan kekalih kala wau naminipun Bambang Sintawaka dalah Bambang Kandihawa aja nyawang nganggo netra malaka ning sawangen nganggo netra Pramana Jati kula dereng dungkap ingkang dipun kersakaken paduka Koko Prabu Kandihawa karo Sintawaka kae dudu wong liya kok saged lho iya sawangen peniti asu wong isih ngrung wis didadali kae bojomu ayo mentas meguranyar kowe ketokno kasektenmu aku ora bakal tegel tega mentala karo kowe bocah sakloron kenang apa kowe ora tega karo aku kelawan adhiku Kandihawa ora ana critane wong lanang tegel tega mentara karo bojone dhewe Sintawaka dadi garwaku wong manis lara ireng Kandihawa dadi garwaku wong cantas Srikandi iya pangeran bot-bote aku golek ilungane pean ya ditinggal Pangeran Arjuna rasane sedina kaya setahun iya aku njaluk ngapura marang bojoku Genduk sakloron lungaku ngupadi kanugrahan kang sinebut Wahyu Makutarama kang dina sak mengko wis kasembadan ndak gayuh Wahyu Makutarama kuwi wahyuning ratu dipepuja lan dipepuji
Muga-muga embuh turune Lara Ireng apa turune si Sri Kandi. Besok bakal ana kang kajumenengake dadi ratu gedhe.